Kok bungai kok. Aku kepengen krungu jawabane kok ya. Umpama to Pak niki. Heeh, umpama. Umpama kula dadi bojone Mas Uncet niku nggih seneng jane. Senenge Ngirit umpama nang pesawat tuh gara lebone kerdus lebone nang bagasi. wis ngirit sak kursi to Lek. Bojomu ki menungso goblok. Terus kayak koper. Neng mboten kula mboten pengen dadi bojone Lek Uncet. Ana yang sebabnya. Mong umpama kok. Nek kowe piye? Nek kowe piye Lek? Aku megah. Lah ngopo? Mah, Lah ngopo? Aku lho kurang kepiye. ini ayu aku elek lho, Pak. Lho kudune lak ya seneng. Ora wong nyepak yoga. Apa meneh bontot. Jadi kene kok. Mesti WA. Anu piye kali alasane ngono. Enggak ada piye kok ngono. Ayo main belakang kok sing lewat. Ini mana bontot tetep kan kok podo ya. Kok ini to Lek? Iya ya. Dadi nyawang iki sing enak ngono lho. Nyawang sama. Nyawang aku. Pripun Pak? Dewi panjenengan sebenarnya Beneran. Mudeng lah beneran. Ora. Masa iki ra mudeng? Kase lagu lek. Wong sepok ngene. Wis sebel wong semok to. Pripun to Pak? goblok iki lagi manis kok wong semok mbah. Oh, manis to. Heeh. Bawane manis iki ngono. Manis pancen manis tambah manis yen kowe ora manis. Ya lah. Ya coba sih. Masuk kalau mekrok. Mekrok bang ora sak iso. Iya. Mas. Ayo. Manis dek rini pancen manis Dari jilet tambah manis. Ora ngomong manis kok ketok ra ikhlas. aku ora ikhlas aku ngrasake manis porane Manis iki piyaine ora dirasake. lah bojone manis iku kudu dirasake to Pak. Kuwi nek basane tebu, basane panganan manis. Nek wong manis ki tau piyaine pamane manis. Dirasake to. Yo nek gelem Rene. Dan lagi rene dan. Anu rene. Dan kan. Ora iso iki. Ya sing bisa yo mesir aku dan. Iya. Aku lah lele. Aku ki ora piye-piye berharap pengen ngrasake sensasine iki kepiye. Kok ada bojo uncek ngono gek dak kepiye. Polahmu iki lho, Lek. Wis ngono kae mulai. Lah polahmu lho makane kan dhuwur apa ngisor ora tekan, ngisor dhuwur ora tekan. Malah pas lho. Kok piye? Datu lah ngisor dhuwur pas nang tengah-tengah. Nyoba apa piye ayo. Ya. tambah manis. Ayo ada. Tambah manis yen kowe ora Laras. Gue golek duit nek campur sari nang etan. Nek menurut jenengan iki lolos to? Lolos. Lolos. Kudune Pak Tantute yo lolos ya, Mas. los Los wong. Yo, 100.000. ora awal. Awal. Yo, iki. Oh, kurang Pak piye. Tante kok Pak Dante dalang dia. matur nuwun jarum super Artine jarang di rumah suka perempuan ora ngono lho. dan apa? Jarang di rumah, suka pergi. Oh Pergi itu bisa pergi kerja. pergi ke Grandeng Ora kok guru rendang-rendang iki janine apa to? Kowe ngerti apa piye nek jadi apa? mereka kan kios-kios sekata kok ya Ya sapa?
Iya, pakan manuk. Makan manuk Makan manuk apa? Pur. ya, ya terke ya. Rumah sokor rumah Cik Ida.